Ah, balik. Kanggo Mimi Kesa sing lagu. Ayang Dewi sineng Taiwan Toyen. Kanggo calon rabi Bapak. Ya Yurustini mene joget. Ya Yurustini pangeran sing duwe Arab Saudi kan. Mimi Rustini. Mimi Rustini. Yuk, ibu silakan. Aduh ada sih luar negeri main yang kena premen. Ganggu bos Sakti KB Noklim, Mimi Kesha. Ayo bisa mung ana yang jelani saban dina nangis kesepian urip dipisah karo anak kita wis rasan duwe ni ai suling ya dipotong reang ya enggak usah ya suling aku pengenet yo ngene sebab dia wis rasan tante seneng ulan gawakan ngerasan duwe ni berie tangisan si bayi mengapa kita boleh nemoni hey bos di luar negeri siapa kan spesial kanggo menghormati Pape Aldi dan juga kanggo sonok limong sing paling sabar Mimi Kesha Ayang Dewi kanggo Mama Nunung ya selamat Mimi Dedi Siva Mimi Dedi video shooting ah sing duwe sodi sing duwe sodi gawak halunga tak menduweni perie darah-darah sing duwe sodi sing duwe sodi sing duwe sodi Mimi Kesha Noklim Pape Aldi Nok Nunung Nok Nur Siva Anak Malangka Bekasi
regani misa anak lan bapane dudu pait karena berpisah mung ana ganjelane ah huh?